Ya kabeh sing ndongakne aku seger waras. Muga-muga gedhe rezekine. Amin. Sehat. Amin. Ki suasana neng desaku cah ki mau bar udan. Cuacane ngene iki lek bar udan. Wenang sepi. Ya ora sepi-sepi banget ya enek motor ya. Ya rada-rada sembrek ini iki lek ning desa. Anu ae, ini Mbak Mae ya. Wis. Jemek dalane mlebu rene. Unyu. Ya jenenge neng desa ya dalane ngene iki. Jemek-jemek ngene iki. Makan pitik mani. Ngoni-ngone pitik lek ning desa iki. Kucing diranti. Kembang ilang. Wis gede-gede ya. Kucingnya apa ini? Kok petengan ya? Wes tuman. Bengak wis diburuki. Bengok ae dibruki. Petengan. Kerubutan ae. Lampune ra dimpakne. Lampune kok enggak dimpakne. Peteng ini. Lampu iki ta? Kok ora dimpakne. Peteng. Petengan timpane. Ya. Wadang itu langsungan. Langsung padang. Cangkruk ning ngarepan. Lah adem ra nggae jaket. Adem kok enggak nggae jaket. Nggae jaket lho. Adem. Tuh beres ya. Dilut tapi. Deres tapi dilut kayak ini. Sekarang nganggo kaos kok. Turu udan. Udan babu. Turu ae. Letak ae. Letak tok. Letak katu. Iso ubah-ubah. Ubah iso prai. Umbah-umbah titik-titik ae. Tak pepe gaya stres barang. Karo atus ngono titik. Heeh. Ojo akeh-akeh. Ubah iso wae bantal. Lah akeh-akeh kesel. Kakean. Heeh. Oh, kae ke bang aku ubah-ubah. Keinginannya kau kino pada hujan terus ke. Udan terus sih. Hujan kaya kino kan. Dek anu malam minggu. Kedewan nang. Ya apa? Tuh ada banyu. Ngadai banyu. Tak opah. Iya apa? Itu. Banyu ki apa? Ya. Paten kowe. Nggih. Atus-atus simbang wirawiri tibake
Malah adem banyu udan. Wanyes kaya es. Lah iya. Malah adem. Ora nek Ora. dia ubah-ubah barang. Orang anget banyu lah adus. Ndak. Adem ora umum kok. Heeh. Aduh. Toh ya ini urung teko. Urung. Sampean ora tak video pirang dino to. Enggak tak foto pirang dino nih. 3 dino. Anu toh Sampean nih lho. Aku ra rene kan ora tak lek nganu cah lek apa jenenge di video lek ngarani di foto. Ora tak foto 3 dino. Sing delok wong kono lho. Wong Lampung Timur. wah Lungone ning Taiwan. beh Ndongakne sampean sehat, heeh. ger waras. Ya muga-muga le. Heeh. Iya. Demen deloki videone sampean. Heeh. Kono wong dung bunder tapi manggene ning Surabaya. Angger anune ya ndongakne sampean sehat. Heeh. Angger delok videone. Wis yo sehat nahi. Heeh. Aku sehat nahi le. Wong Kalimantan Timur. Ya padha ndongakne kabeh. Biyen jan kaya-kaya meh-meh. Ujute yo sehat nahi. Heeh, pokoke mam titik-titik Heeh. Oke wis ya. wis oke saiki. Heeh. Alhamdulillah lah wis oke. Ge lho. Wong wis cekal iso ae ce. Ya tak juga nena dadi utuh. Wong sekone iki lho cek utuh iki lho. Iso. Sing lek ngeteri sore enggak kemam no. Ndak, lah terus baru ubah-ubah tak pangan. Terus iso wis tekon neh. Sego diingi iki lho cek utuh iki lho sir kuwi tak wis arep aja pangan. Mangan sing anget iki ae. Heeh. Ono yo eman-eman yo tak pangan. Dadi sekone sing anget yo cek akeh kae. Heeh. Wong Sumatera barang kono. Wong Sumatera ya ndeloki sampean. Yo. Delok fotone. Heeh. Fotone kok sehat men umure piro Mbah Salamah. Yo. Sumatera. Ya, muka-muka. Ada kabeh dongane. Seger waras. Ya, kabeh sing dongane. Aku seger waras. Muga-muga gede rezekine. Amin. Sehat. Amin. Engko terus ditibakne rono neh. Didelok kono. Delok wong iki. Lho wis dongane wong tuwek mandi. Ya muga-muga kabeh sing ndongakne ya sehat. Iya. Ya lancar lek nyambut gawe. Lancar lek nyambut gawe. Heeh. Muga-muga lancar lek nyambut gawe. Sing ndeloki ya akeh ya anake Bek lah. Heeh. Anu sapa kae? Sampean apa seruh? Anake Bek lah sing wedok. Udung. Urung tau rene to. Urung rene yo. Heeh, Maimunah. Yo mek katilah karo anake lanang. Sing Masmar, Biyen kan rek melok rene. sing Mar to. Sing melu rene Mar karo sapa to kae? Iya. Mar karo But. Heeh lek. Lek sing wedok enek to sing wedok. Sing wedok enek no Maimunah. Maimunah anake nganu, Ding. Pak Giran. Oh, Rong ro. anake wedok. Wedok anake Pak Giran Maimunah. Rong ero kuwi. Rong ro. Ora tau rene pokoke lek rene mek dhewe yo. Aku roh ya mek ning HP yo. Oh. Heeh. Urung tau roh ya.
Ya bener angka padha seger waras. Muga-muga. Lah lek anake ya lah sing to. Rianto urung to. Mar wis. Wong kan yo cek cilik. Biyen, Heeh. jane mah kidul kono mbiyen. Heeh. Ngertiku kan mek Mar karo Mas Bud, bae nek sing Rianto karo sapa to? Engko anake piro to? Papat apa telu to? Patilah. Heeh. Papat. Lah Lah anake karo gawane kok kene. Mbok enggak ngerti Karo aku. bojone. Sudah nganu kae. Aku sik cilik yo ora ngerti. Sik TK mbiyen. Atuh hiram ning kono. Heeh. Rono ya sangune akeh. Aku biyen di anu sawanane wong-wong Nyapa digolekne lemah ombo ora tuku. ning Riau. Heeh. Alah nang kono nang kene ra nyambut gawe ya ora nguntak. Gah aku. Padha ae. Heeh. Kayak murah biyen sih. Heeh. Jane ngono kan cek dianu pemerintah. Heeh. Cek disokong. Bae nang kene yo enek sokong. Enek ya. Nrimo endene yo kok. Nang kene yo enek sokongan. Ning kono iki regane lemah murah entuk ombo. Heeh. Tapi ya kuwi kudu sabar lek ning tran iki. Kan dalane angel. Umpama panen sawit, dalane nggih ngangkut sawite truk iki angel. Tapi lek sabar ya saiki wis penak, Mbak. Heeh. Ning Kalimantan Barat kono Pak Di kakange bapak saiki ya wis penak ning kono. Heeh. Nganune lahane ombo. Lek sing barengane mbiyen didoli ya entek. Heeh. Didoli mbiyen kan jawane sawit murah gek ngene ning jero truk ora nganu lak ra pas terang ndak iso truk. Kan dalane lemah. Jemek. Terus enggak kanten didoli lahane. Mbiyen sik sak hektar mek payune mek murah 20 juta. Saiki sak hektar iso 100 juta. Iso 150 juta. Ini kosong. Biar 20 juta wis enek sawite. Ya padha ketun saiki. Bapakmu biyen yo kaya melok to. Nano melu wedi karo wong Dayak no. Oh. Biyen terus mulih no. Heeh. Ceritane aku yo cereke mbok. Ceritane wedi. Terus balik yo. Paling enggak kerasan. Heeh. Ngono karo wiji balik. Melok dak anu kae. Teran. mulih. Kadokno lemahe ombo. Ning kono. Heeh. Tran dikai lemah pirang hektar ning kono. Buka-buka dhewe to. Heeh. Cek teko kono kan buka sak geleme. Ombone. Jenate Yuni iki meh-meh to biyen. Mbok ni Heeh. ning Kalimantan. Ni kan ndangi dulure. Ndangi dulure omonge enak kabeh. Ramet barang meh-meh kok. Wis didoli kok kuwi gene sing dinggeni anu wisumine wi. Andinge Pak Warno. Heeh. Wis didol. Kuwi didoli. Ayo yo arep melok teran. Yuni wis lemah karo omah. Wis didol Kono Brang Kidul. Mang Kidul ya. Ngene anake jenate Pak Mendor. Heeh.
wis anu lho kok. Wis boyongan barang. Wis didoli kabeh. Heeh wonge Terus kok ndak sida nyapa? slametang anu jereke ora oleh karo jenate mbok. Jo ndak sida. Wis didol, wis sing nuku wis boyongan barang. Boyongan. Lah slametang yo nang omahku. Karo Jo. karo jenate buyut ora oleh. Heeh. Terus ceritane sing ngadenge nuku kuwi sapi meteng tuwek. Jo sing duwe sapi meteng tuwek kene. Mulakno kuwi sing duweni kabeh. Kuwi sing balekne kan ni kabeh. Lemah kidul kuwi lho. Heeh. Jelas omah kae. Dadi bature ndak ora nek sing duwe. Wis meh slamet barang. Wis anu. Wis ane ngalah. Slamet itu tukon ngene jenate Supinah. Kok sejune oleh dituku neh, sejune oleh. Omahe. Oleh dituku neh. Dibalekne. Ya kuwi. Lah sing tak nuku sapiku meteng tuwek. Oleh pokok dibalekne sapi meteng tuwek ngono. Ya oleh no. Ini duwe sapi meteng tuwek kok. Dadi aja dibalekne. Balekne. Heeh. Anake jenate Pak Mendur wae. Kanto ya ini rong mulih. Mbah kok ya ini kok. Kok mesti sore. Heeh. Ada peteng. Renek. Ya kowe perang ada peteng meh.